Ngene iki. Lek lara sapa panggah wong tuwek. Tapi lek diomongi wanen cangkeme ndir memel. Nyekebek cangkeme. Ngene iki, gak kira sapa, gak kira wong. Panggah wong tuwek. Ya aja banter-banter to, Bu. Ya biane wong terana aku ya gregeten kok kowe kok Aku sakit kaya sik Biane. Iya. Lomoh. Lomes aku. Ngene iki, panggah wong tuwek pokoke, tapi ra nek diatur. Wah, Bu. Ben, Ben. waras ya wis waras, lek mumet ya panggah mumet to. Salahku apa? Masalah apa? Masalah, mendino nggih masalah sing tato, sing kelek disemir, sing mecahne tuwek. Ya ngono aja banter-banter. Ya biane.